Aku sih kalah perintah. Oh iya iya. Bentar. Wah, wong kerap ya. Sallallahu Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'd. Pengarsa para habaib, para sadatinal alawiyin ingkang kula hormati, wonten Habib Ahmad dan Habib Husain. Nggih. Bener apa-apa guys. Habib Zainal Abidin, Habib Husain iki wonten Pak Hafid, wonten sedanten lah, wonten pale-pale kawula Gus Zain, Gus Syihab. Niki kula deken ngumumna Gus Zofur niki bahariyin. Niki kula dugi mboten kepen mau idoh niki bagian saking sopan kula mergi dige kengken-kengkenan palik-palik niki wis nurut mawon. Kalah tuwa nggih korban pernah nom. Terus buyut-buyut kula niku namine Maimunah niku dulure Mbah Mas Furiyah. Wonten Mbah Nuriyah dugi wonten dugi Bali Maksum dugi Mbah Sakir ngantos Gus Zaim Gus Syihab. Kula nak Bali pernah lek terus kesempatan beliau-beliau ngongkon kula kersane kula dadi capek sopan nurut. Niki kula namung cerita sekedap tentang Mbah Maksum. Islam niku di tangan Mbah Maksum dados gampil masyhur. Beliau nak ngaji ini ceritane bapak kula nggih nate ngawas Mbah Maksum. Ngaji nu ngopi bareng kalian santri. Bareng kopine sak jembung niku diunjuk Mbah Maksum, santrine nyuwun badhe diombe tenanan teh ini cung aku yo ngei. Terus Mbah Maksum nu saking sopane biasa ngombe bekase santri. Terus cerita sing gampang-gampang mawon. Terus putu niku gadah pilihan kalih. Pilihan sing abot ya niru alime Mbah Maksum. Biasanya tiang pinter niru sing enteng. Pilihan kedua niku walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wama alasnahum min amalihim min syai'. Terus nak pun gadah mbah-mbah sing sae sing poine kathah niku putu poine ora usah kata-kata, mengki swargane sami. Jadi rugi putune wong top-top terus soleh padha iku rugi. Mergo engko soleh pas-pasan nggih diangkat padha. Nah fasilitas niku nggih saged tinggi putu-putune. Mulane wonten putu kiai kok rapati ngalim nggih mendet fasilitas al-haqna bihim dzurriyyatahum. Terus niku fasilitas yang kedah dinikmati. Terus jengben niki kula jejer Habib Ahmad niki jengben nggih setingkat fakih muqaddam. Anut mbah-mbahipun. Ingkang kula kenang saking cerita-cerita Islam sing kula kenali saking kiai-kiai nggih riwayat-riwayat ayul Islami khairon ya Rasulullah qol it'amut ta'am. Terus Nabi niku gambarno Islam sing dipraktekno teng Jawa niku gampang. Islam niku apa? Sangger mangan-mangan bareng iku jenenge Islam. Tapi itu filosofi yang luar biasa. Kalau beberapa kali nyukani orasi di Jogja, misalnya tiang fasik ku lomo, nak dolan mriku makan-makan ngopi-ngopi gratis. Bareng dolan ning wong soleh, wis rantuk ngopi, rantuk mangan gratis diamuk. Nah ini kan Islam sing pas-pasan kan milih sing fasilitasi. Terus it'amut ta'am itu bukan hura-hura makan-makan boten, tapi komunitas sosial itu harus dibangun berdasar kebaikan karena al-insan abdul ihsan. Sehingga salah tunggalipun dawuhipun Ibnu Khaldun teng muqaddimahipun hada Rasulullah muayyadun bi Ruhil Qudus. Ini Rasulullah, orang yang dikuatkan dengan Ruhil Qudus. Itu saja kata Ibnu Khaldun secara sosial harus benar. Sampai didhawuhi Allah walau kunta fadhdun ghalidhal qalbi lan faddu min haulik. Muhammad, sekali kamu salah sosial lan faddu min haulik, orang itu pasti bubar. Padahal Rasulullah orang yang muayyadun bi Ruhil Qudus. Itu pun secara sosial harus layyinul janib. Jika Nabi nak ngendikan al-islamu khairun ya Rasulullah it'amut ta'am, kadang ngendikan tasaddaqu walau bitalqati wajhin. Terus niku sing diriwayataken dening bapak kawula saking guru-guru nipun termasuk saking Mbah Maksum, Mbah Zubair. Hingga riyen Mbah Zubair itu ngantos akhir hayatnya nggih sering masakan kalian santri. Kula sering diceritani keluarga kula nak poso niku Mbah Zubair pasanan mulang mungkin nak dalu nggih masakan makan-makan bareng. Kenangane sahabat kalian Rasulullah nggih bareng. Mungkin Nabi ngombe terakhir mujuk terakhir terus
jadi Islam ingkang familiar, ingkang mudah niku sing dados kenangan-kenanganipun guru-guru kula. Nomor 3 dawuhipun Mbah Mun dalu diterusaken Gus Zofur, ciri utama Islam niku wong sing mestine mboten potensi dadi potensi. Terus kula sering dolan teng desa-desa niku tiyang nu bangga sak Jumatan saged tahlil nggih suwenenge ra karuan, padahal namung angsal apem setunggal niku suwenenge pol saged tahlil. Mergi ketika Sayyidina Umar dados khalifah, pidato yang paling terkenal niku orang harus menghormati al-a'rab, wong desa. Niku diantara alasanipun fa innahum ridul Islam wa ghaidul aduwi. Jumlah mayoritas itu mangkelno musuh lan dadi bentenge Islam. Terus jenengan teng pundi mawon teng Indonesia niku mesti wonten masjid. Malah wonten cerita teng kapal pesiar niku tinggi Jumatan. Wonten sing ngrasani kapal pesiar tinggi Jumatan. Niku sing komplain ditaboki tiyang sing mboten Jumatan. Tak kok ilang. Lah kowe ra Jumatan kok naboki aku ra Jumatan tapi setuju wong Jumatan. Terus teng Indonesia niku unik. Terus tiyang mboten salat niku ana masjid dibangun nggih nyumbang. Tak takoki, ora tau itikaf, rami kula mun itikaf Gus. Artinya niku kepercayaan terhadap janji-janji Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu luar biasa. Meskipun dimulai dari nggih urun masjid, tak tentang habaib, tak tentang kiai, tapi itu sudah dimulai. Kalau nanti diceritani paripun Habib Ahmad, Habib Muhsin, niku kakakipun guanteng, Habib guanteng, teng daerah tertentu niku dibegal, ngangge helm teropong, bareng dibuka Habib, moga-moga ngapunten. Terus artosipun niku teng Indonesia niku tiyang sing nembe boten bener mawon terus duwe sisi-sisi bener. Nah niki karek nambahi donga omah dikomi fa innahum la ya'lamun. Terus niki cerita-cerita tentang ajaran-ajaran Islam ingkang dipun waris leluhur, dipun waris saking ulama-ulama. Terus ampun dimaknani ayul Islam khairun ya Rasulullah qal itamu to amlu mangan-mangan tok mboten. Ketara ampun enten saingane. Wonten tiyang fasik lomo, tiyang soleh rapati lomo. Niku repot mengke wong kumpul-kumpul teng wong fasik mergo mangan kebuli sing ning gone wong soleh diamu itok niku repot mengke niku. Mulane ketika anten tiyang diarani Sayyidul Qaumi, Nabi setuju bareng diceritani tapi tiyange medhit langsung Nabi mencabut wa ayudain adwa minal bukhl wahna. Medhit ya ora usah dadi pimpinan, repot kabeh donya nek kena medhit itu tutup wonten. Maksudnya kula ngandani bupati kula niku. Kalian Mas kula Mas Arwani di PRRI dadi nak pondok ngajono proposal niku nggih pokoke di stasiun. Tapi nak mboten sesuai prosedur nggih. Nggih dilurusno lah nggih mboten napa-napa niki. Nggih niki mboten penting omongan kula wong niki kan kula teko-tok niku pun poine saya mun gadah akhlak lah diutus. Terus mboten penting pidato kula mutu napa mboten mutu mun teko-tok niku pun luar biasa lah pun anak sing gadah akhlak lah pun ponakan sing gadah akhlak. Nggih ngoten mawon niki Gus Zofur nggih korban dadi garwane Gus Zofur nggih putu Bali Maksum. Nggih Pak rapati wani bantah nggih nurut mawon jane nggih ketoke nggih keselen tapi nggih. Karena garwane beliau neng Nadia binti Pak Jirjis, binti Mbak Ali terus bin Mbak Maksum. Terus kula pernah punaan kalian Gus Zaim dan Mbah kula lahir teng Fakhriyah mriku. Kula nggih wau sowan riyen teng Mbah Jamil teng Mbah Akhwas Habib mun barokah niku pidato kula wis boten penting langsung teng iki. Saged hormat nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassallallahu asma'in nama ba'du. Ingkang sangat kula hormati Mbah Kawula, Gus Syihab, Gus Zaim sedanten keluarga Kiai Haji Maksum. Kula niku pernah putu kalian Gus Syihab, Gus Zaim mergi kula numpun generasi ke-6 napa ke-7 saking Mbah Maimunah garwanipun Mbah Umar. Di kula rawuh mriki niat hormat Mbah Maksum mergi keluarga sedanten nate ngaos kalian Mbah Maksum. Kula piyambak dados kebanggaanipun keluarga bilih Mbah Maksum termasuk tercatat tenggene A'lamul Makin. Dados tiang-tiang Jawi sing namine Mudawwan dibukukan tenggene kitab-kitab teng Mekah, termasuk cetakan-cetakan Darul Minhaj sing dicetak teng Jeddah. Niku keluarga Lasem termasuk nyumbang paling kathah. Teng mriku wonten Mbah Maksum, Mbah Bedawi, Mbah Sidik
niku keluarga-keluarga Lasem ingkang dicatet teng A'lamul Makin, termasuk pun cetakan Darul Midhat sing notabene nggih radi-radi Wahabi. Terus radi niku mboten pati tenanan, mergi tradisi teng Mekah niku ulama-ulama Wahabi nggih hormat kalian kita. Kula gadah kitab namine Al-Futya Al-Ulya li Hayati Kibari Ulama'i Saudiyah. Niku teng mriku teng Masailul Haji. Niku nggih nyebut ulama-ulama Indonesia termasuk Syekh Nawawi Banten, Syekh Mahfud Termas. Lah niki kula nyekseni piyambak Mbah Maksum niku tenggene A'lamul Makin termasuk ingkang disebat. Beliau disebat nasaban secara nasab nggih disebut bener Maksum bin Ahmad saterusé, terus belajaripun teng Syekhona Khalil tenggene Mbah sinten Mbah Soleh Darat Soleh di Umar As-Samaroni. Mergi kula nyekseni sanget manhat-madhat ingkang dipun lampahi Mbah Maksum niku persis kalian sing dilampahi Syekhona Khalil. Terus kula gadah cerita Mbah Maksum nak ngaos tafsir ngantos dalu. Terus badhe niku kangkang munteng pondok, terus ujug-ujug dimulai malih. Terus saking akrabe kalian santri kadang-kadang teng-tengah ngaji nggih, santri-santri guyon farka'u apa aja ngrokok sik, Mbah. Sing paling kula kenang dari cerita-cerita kiai-kiai sing naos ngaji Mbah Maksum niku nak ngaos ngangge kopi, ngangge apa muk agung. Terus santri dikan ngunjuk, santri ini ngombe tenanan tapi dintekno dari Mbah Maksum, yo jontekno aku sisani. Padahal nyongkone santri niku tabarruk kalian baqiyah utai athare Mbah Maksum. Terus kula suwun tabarruk teng atharun nubuwah, teng atharul ulama, atharul wirasa an-nabawiyah niku para ulama niku diterusaken. Sayyid Muhammad tenggene kitab Mafahimu Yajibu Antusahhah ya mbake dawuh orang yang ingkar terhadap wasilah itu tidak punya dalil. Karena ketika Allah ngersakno ada seorang raja niku innallaha qad ba'atsa lakum taluta malika. Ketika Talut dados raja niku diantara kepedeannya Talut, pede niku percaya diri niku inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabutu fihi sakinatum mir rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Terus Talut niku pede mimpin niku mergi gadah sunduk semacam kotak keramat nih cara mriki peti keramat sing teng mriku wonten baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Terus cara Ki Jawa kira-kira nggih jimat ngono. Nah saniki jimate naga sastra disimpen mergo regane larang, mboten perkara warisane Nabi. Nah riyen niku Imam Ahmad bin Hambal niku nggih nyimpen rambutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku zaman fitnah mihnatil Quran. Ketika ulama-ulama dipeksa kendarani Quran niku makhluk. Niku rambut niku domba ngambung kalian Imam Ahmad bin Hambal. Khalid bin Walid niku nyimpen sya'aratu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan niku muttasil. Riyen wonten intelijen sing neliti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kekuatannya sampai mana. Pas intelijen saking negara musuh niku neliti niku lapor tenggene rajane, kamu enggak akan mengalahkan Muhammad. Karena Muhammad, ya tentu nyebutnya Muhammad karena mereka orang kafir. Muhammad tidak pernah berludah kecuali sahabatnya berebut ludah itu. Dan tidak pernah wudu kecuali kadu yaktatiluna ala wadu'i. Mereka hampir perang karena berebut sisa wudu. Wadu itu sisa wudunya Nabi. Dan ketika mereka Rasulullah cukur atau potong rambut, kadu yaktatilun, mereka hampir perang karena berebut sya'aratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus kula suwun teng mriki wonten ma'athiru wirasati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku Mbah Maksum sing kula asyhadu syahadatan sanate niku termasuk sanat ali. Mergi teng manakibe Syekhina Khalil niku
termasuk murid sing disebut Mbah Maksum teng masuk Masyayikh Syekhina Khalil niku langsung Sayyid Zaini Dahlan. Dados menawi sanad kula misale kula Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Mas Kumambang niku Mbah Mahfud lewat Sayyid Abi Bakar Sato Sohibul I'anah nembe Sayyid Zaini Dahlan. Menawi Mbah Maksum berarti Mbah Maksum Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu menangi Sayyid Zaini Dahlan. Otomatis dia menangi sinten Syekh Nawawi Banten. Terus sanad tenggene sarak teng putih lasem niku termasuk sanad Ali. Sanad Ali itu derajat Mbah Maksum Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Dahlan. Terus kula niku cara pernah keluarga ngundang Gus Syihab Gus Zaim yo Mbah, cara pernah guru nggih malah buyut. Iki wau, misale kula Mbah Mun, Mbah Zubair, Ki Fakih Mas Kumambang, Mbah Mahfud, terus Sayyid Abi Bakar Sato nembe Sayyid Zaini Dahlan. Terus kula tok Sayyid Zaini Dahlan itu generasi ketujuh. Nah menawi Gus Zaim, Mbah Ahmad Syakir, Mbah Maksum, Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Dahlan, kinten-kinten kelima. Terus kula suwun tradisi-tradisi keilmuan, tradisi-tradisi tadwin nggih membukukan Manaqibul Akhyar ini kedah dilakukan keluarga. Karena ngantos wonten aliran-aliran sing macem-macem niku sebabnya niku mboten merujuk Al-Kutubul Mudawwanah, tidak merujuk kitab-kitab sing ditadwin sing mutadawal sing di napa nggih wirasatan jilan anjilin kabiron an kabirin. Terus memahami Quran itu sakarepe dhewe, mboten ngangge napa sanad. Padahal dawuhe para ulama riyen inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu iku agama, fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Maka lihatlah siapa yang kamu ambil ilmunya. Pergi sebagian ilmu niku di luar dugaan akal. Kathah ilmu sing di luar dugaan napa akal. Misalnya ngeten, niki sing sering didawaken Mbah Mun. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kene apa kok ora ihdinas siratal mustaqim siratoka, dalan jejeg napa Gusti, dalane jenengan. Niku boten ngoten dawuhe pangeran. Mergo Allah niku la yaqulu wa la yasrab. Allah boten dahar, boten ngombe, boten sari. Sampeyan gak mungkin iso niru Allah. Mergo manusa niku hadis Allah qadim. Nak makhluk nirune ya apik makhluk. Sehingga niru kesolehan nggih niru Mbah Maksum, niru Mbah Bedawi, niru Mbah Sambu. Mergo ihdinas siratal mustaqim iku siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terus nak wonten tiyang kok nyoal gunane syekh apa, gunane mursyid, gunane kiai itu mboten pati ngaji. Mulane pepatah tengene dunia tarekah orang sing man ta'allama bila syekhin fasayhuhu setan. Orang yang belajar tanpa guru, guru sing mu'tamad niku gurune setan. Mergo Allah ndawaken dalan lurus iku dalane sapa? Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Terus selama orang itu manusia, maka dalam kebaikan itu pasti butuh master, butuh percontohan. Mergi nak mboten enten percontohan sing didawakan ulama, sing ditakwil kalian ulama, niku orang akan memahami secara salah. Kula memberi contoh secara gampang. Niki sebagai fakhr kula, bangga kula teng Mbah Maksum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku tofa rokiban. Beliau tawaf itu rokiban sambil berkendara. Tapi semua ulama dawakan tawaf masyian, tawaf secara jalan itu lebih afdol ketimbang tofa nopo rokiban. Karena al ajru bi qadrit ta'ab. Tapi umpama Rasulullah kok boten nate tawaf secara berkendara, maka kita tidak pernah tahu keabsahan tawaf secara berkendara. Akhirnya tiang-tiang sepuh yang pakai kursi roda, yang kita sepuh harus digendong. Niku mboten enten dalile. Tapi baru kayak Rasulullah nate tawaf rokiban, niku tiang-tiang sepuh sing ngasta kursi roda ada dalilnya karena Rasulullah berkendara. Artinya ulama tahu bahwa ketika Nabi tawaf rokiban itu menjelaskan boleh, bukan menjelaskan afdoliyah status keutamaan. Maka dawuhipun Ibnu Hajar Al Asqalani
Nabi tawaf rokiban itu wajib bagi Nabi karena Nabi punya kewajiban menjelaskan secara ilmu biar orang tahu kalau tawaf rokiban itu sah atau boleh. Begitu juga Nabi kadang waktu sholat itu namung istighfar salasan suman soroba, istighfar ping 3 terus bar. Kadang waktu subhanallah 33, alhamdulillah 33, wa akbar 33 terus wa yaqulu fi tamamim wa akbar la ilaha illallah wa akbar. Nabi kadang wiridan sediluk itu wajib. Ben wong ngerti nak wiridan itu mboten wajib. Tapi nak sampean wiridan sediluk terus niku keliru. Mergo ora tahu dadi rujukan. Tapi nak Nabi wajib ben go iling-ilingan. Nak ngono iku mboten apa? Wajib. Wonten malih ini dawuh Fathul Bari, ini contoh pentingnya ulama. Nabi nak badha salat niku aqbala alal hadirin. Niku semua riwayat aqbala alal hadirin. Madhep total ngetan, cara teng Indonesia kira-kira madhep ngetan. Itu ulama mengatakan itu bukan sunnah yang mengikat dengan arti kita harus sepersis itu. Tapi Nabi ingin memaklumatkan bahwa sholatnya selesai. Karena andekan Nabi boten madhep ngetan, cara Indonesia madhep ngetan, madhep ke timur, maka akan dikira Nabi itu fi sholatin. Resikonya apa? Kalau orang jauh-jauh, ini kan Nabi itu imam yang luar biasa karena sayyidul awalin wal akhirin, dan banyak sahabat dari daerah yang jauh itu lari-lari karena ingin menangi Nabi. Nah itu kalau Nabi tetap menghadap kiblat kemudian mereka takbir mengira dirinya masbuk, jebule Nabi pun badhe sholat. Itu secara resiko fikih masalah sekali karena roktus sholat biman laisa fi sholatin, menggantungkan sholat dengan orang yang sudah tidak sholat. Andaikan Nabi tetap menghadap apa? Kiblat, maka solusinya Nabi madhep ke timur supaya memaklumatkan bahwa beliau sholatnya selesai. Itu kalau nggak ulama tidak bisa. Meskipun tentu baik orang yang habis sholat madhep ngetan karena sunnah Rasulillah baik, sing madhep ngalor gitu baik, sing madhep ngulon gitu baik, karena tadi sing madhep ngulon itu disunatkan punya gerakan yang kira-kira orang tahu kalau sholatnya selesai. Makanya tradisi guru-guru kita kalau tetap madhep ngulon itu oleh istighfar, oleh wiridan sing khas setelah sholat itu dibanterno ben ngerti makmum itu atau orang lain bahwa beliau sudah tidak sholat. Tentu seni tahmilan ulama niku penting sangat supaya orang maknani hadis itu mboten jumut, mboten kaku. Kayak apa Rasulullah handekan beliau tidak menghadap ke timur karena nanti dikira beliau fi sholatin. Kalau beliau fi sholatin dikira fi sholatin, orang yang datang Allahu Akbar niat makmum berarti apa? Menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Itu secara status fikih masalah kan? Maka beliau untuk menunjukkan sudah sholatnya selesai menghadap timur. Sehingga dengan mahmal seperti itu, tahmilan fikih seperti itu, maka kita legowo. Ada orang yang setelah sholat tetap madhep kiblat. Bagaimanapun kiblat adalah afdhalul jihad. Ada yang menghadap ke utara, ada sebagian kiai yang menghadap ke timur. Semua itu al-amru wasi'un, semua itu luas karena bisa dianalisis secara nopo terus kula suwun ilmu niki sing wirasa saking Mbah Maksum nggih, karena kula baleni malih nggih Mbah Maksum niku termasuk sanad ali. Mergo beliau menangi Syekhona Khalil. Syekhona Khalil itu langsung ngaji kalian Sayyid Zaini. Terus daerah mriki termasuk daerah sing banget barokah. Mergi riyen pernah buyut kula nggih, keluarga Lasem niku nate dados keluarga meskipun boten gadah turunan kalian Said Hamzah Sato. Hamzah Sato niku bin Abdullah bin Umar. Umar niku kakak kandungnya Said Abi Bakar Sato. Said Umar niku gurunipun Ahmad Su'eb, gurunipun Al-Alim Al-Alama Ahmad bin Su'eb niku mbah kandungnya Mbah Maimun. Said Umar juga sing gadah metode wong nak ngaji kudu hafal. Terus beliau hanya mau mengajarkan kitab yang bisa dihafal. Akhirnya teng Jawa wonten tradisi muhafadzah. Niku sing beto Sayyid Umar. Cuma sakniki ra disalah kaprah muhafadzah nggo syarat kenaikan kelas. Sajane mboten nggih syarat wong alim niku kudu muhafadzah. Sakniki mboten nggih kenaikan napa? Kelas.
Nah Sayyid Umar niku gadah putra namine Abdullah, gadah putra jenenge Sayyid Hamzah Sato, uripe teng Sedan. Lah niku Sayyid Hamzah gadah mantu namine Sayyid Haidar. Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Dahlan. Terus daerah Lasem, Sarang, Sedan niku wonten cicite Sayyid Zaini Dahlan. Gini niku Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Dahlan. Niku mantunipun Sayyid Hamzah. Mulane alhamdulillah teng Sarang, Lasem, Sedan, Naruan itu kitab I'anatul Thalibin kados menu wajib mriki dibeto kalian pernah putu-putu kalian Sayyid Abi Bakar Sato. Terus kula suwun wirosa ngeten iki terus kula nganti saniki guys sering maos kitab Hujjatul Ahli Sunnah wal Jamaah ingkang ditulis dening Bali Maksum. Riyen Bali Maksum ngaos kalian Mbah Dimyati Termas. Mbah Dimyati putrane dipondokno teng Mbah Maksum, sing Mbah Maksum putrane dipondokno teng Mbah Dimyati. Mbah Dimyati itu adik kandungnya Mbah Mahfud. Terus kabeh niku min haitsun nasab was sabab niku zuriyatam ba'duha min ba'd. Ngoten mawon ingkang kula aturaken ngapunten sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.